yande sasongko kumanya manggo rumeng kuri kita ya Bratasena tak tampa dadi jimat geger yo mung pangestu tambah ngono Bratasena opo nambano kasatosan lan tekakuripe aku lagi janji apa boyo gadong ilmu sangat paling dwati tekan ning gedayuan iku dengan bukan organikan ya sing kita pakai burno lebih ana bebanan iki bebanan apa bebanane utawa syarat selamane kowe kudu bisa ngaturake kancaran kayu go sesuai angin ya ayo go sesuai angin mapane ora iki mapane ora ing ora sombong memang ora kunjalo maneh Go medhek kok sing muga asembadan kanjak
Adik-adik Brotoseno sajae kok jalan iki arep tindak aku diutus guru golek kayu sesuai ono ing dhuwur bangsa ojo mbok bacok irah kuwi awet kowe bakal dilarang atiku yen kena tak eman dicek kowe bali iki amuran kali yen durung kasembadan panjenenganmu mergo iki perintah guru sapa sing ngalang-alangi buku sing dadi pahlawan aku sing dadi pahlawan iki yen bodoh-bodoh tuanti kalau ayo maju lekane kan iki akan sumber wae ora kalah omongan iki jenenge bulan sapa ingkang dalam aku
Sandiwara biasa centang wondo, dimakan tinggal gunung, jurang dan lakai peperek dan lupa diperbawane nganti kau sindu iku mageturan.